Ring Subosito piwah kasusilan kautawaning sang Sumba Manggala saya angalena kajeng ledha ing ati indahing budo sang penganten kakung sang Gubira ing manah awit amirsani ingkang garu anggenipun dar dedulanan karaos ijo saha sekejo Andi dahar kedulakan insang pirangan dian mawisara lawuh abdi angger pratandani bilih kekalihipun sampun mantep ing nomo manunggal ing rasa cipta karsa bewah karyanipun anggen dahar kedulakan insang pirangan dan mawisara sekul ingkang awak jeneng pralambang kasantosan Darpeji sarot-saruni hangrung kepi miwah mulat sariro hangroso wani dahar tetulangan kenario pralambang manunggaling kali keluarga ingkang samyo berbisa